Karelia Desa Salmi, Gereja Nikolas. Gereja gede lan wiar banget. Volume internal dhuwur saka bangunan, nanging ora ana sistem pemanas ing kene. Umume, ora ana kompor sing digawe nalika konstruksi. Struktur aneh ditemokake ing pojok. Saluran sing amba diukir ing tembok bata. Ana kompor logam diselesake ing kene. Batu bata pada pecah saka tembok. Ana bolongan ing sisi dhuwur supaya kumelun metu. Lubang kumelun katon ceta sakan jaba. Temenan cara pemanasan iki ora dimaksudake dening arsitek. Bisa dideleng yen bata dipecah kanggo nggawe cerobong asep. Nanging ora ana jelaga ireng lan jelaga ing bata. Pipa timah mbok menawa dipasang ing kene. Apa sebabe bata dibuang ing kene? Kita nggawe ceruk horizontal. Ya, aku entuk. Ana penukar panas ing kene. Kanggo panas pasamuan wiat. Mbutuhake radiator gede. Exchanger panas logam wis diinstal ing kene. Niche horizontal dilebokake ing tembok kanggo radiator. Apa ake karya bodo pada nindakake? Pira bata sing rusak? Padang rusak tembok kualitas. Pada nyuwil bolongan metu. Ing lokasi sing salah kanggo cerobong asep. Saperangan sudut gendeng ketemu kene. Pancen Angel nggawe gendeng sing bisa dipercaya ing papan kasebut. Mulane, aku kudu buka pipa kanti horizontal ing loteng. Lan gawa munggah ing panggonan kang gendeng wis siji slope. Wong-wong lagi bangun bangunan umum sing gede ing zona iklim sing adem. Nanging dheweke orang rancang sistem pemanasan. Sanadyan arsitek utawa klien utawa tukang bangunan utawa warga lokal ora ana kang ges yen bangunan perlu digawe panas ing mangsa. Dheweke nggawe menara lonceng sing dhuwur, padahal bangun kubah gede. Nanging dheweke lali babagan kompor lan sistem pemanas. Sawise pambangunan bangunan kasebut dheweke ngerti lan wiwit ngrusak tembok. Kanggo nggawe oven dadi panas. Apa iki bisa ditindakake ing tanah lor sing adem? Ngendi perlu kanggo panas kamar kanggo 6 sasi? Inggih mesti ora. Banjur apa sebabe ora ana pemanasan sing direncanakake? Nalika pasamuan iki dibangun, kompor ora dibutuhake. Amarga iku anget. Ana iklim sing beda luwih enteng. Tanpa mangsa kademen atos. Gereja tanpa pemanasan sing direncanakake lan cerobong asep sing banjur rusak. Iki minangka bukti banget babagan owah-owahan iklim ing jaman kepungkur.